Saiki tak dekon. Tenan, Pak. Tak dekon. Dekonono. Kowe tau mangan iwak pitik? Nggih, Tau mangan enak ora? enak sangat. Nah, enak endi antarane iwak tikus karo iwak pitik? Enak endi? Mboten ngertos, wah. Tau mangan iwak pitik to kowe? Nggih, nate. Tahu. Berarti Nggih. enak endi antarane iwak tikus karo iwak pitik? Mboten ngertos. Piye to kowe iki? Okor. Piye to, Pak? Ketoke mau arep cerdas banget Kebakaran. Apa? Tolong telepon kan PD kebakaran. Aku mau wis omong ta. Piye? Aku wis omong. Hati-hati. Aku wis hati-hati lho. Hati-hati, Pak. Heeh. Sindene rada kentir. Lah kok mesti diterus. Ketoke kowe mau arep cerdas dhewe aja blok dhewe to. Kebakaran. Heeh. Omamu Wonosari ngendine? Kula Ponjong, Pak. Ponjong. Nggih. Ya. Ponjong, Pak. Mau Ora sanggup, Pak. Nggih, Ponjong. Ponjong ora sanggup, Pak. Pede bojo. Dereng. Rasane bojo sikit. Nembe sekolah. Sekolah sing pinter sikit. Kula teng SMK. I. SMKI. Kelas piro, Nak? Kelas kalih. Lah loro. Nggih. Oh, ya wis syukur. Lah kula kinten ajeng nyangoni ya, Pak. Tak sangoni engko. Sangoni donga lan pangestu. Lho malah apik kok ya. Nggih, kula kinten ajeng nyangoni whisky. Ayo. Bawalah aku ke hadapan orang tuamu. Isti. Iki live ya. Oh, ora sida. Hawane adem tak kon turu jaba. Ponjong, kowe nyanyi apa Ponjong? Ponjong kowe nyanyi apa? Belok barang. Hah? Wah, belok barang. Iya. Wis sapa-sapa suruke wong iki jenenge sapa ta? Iki wae wong. Wa Mansur. Wah. Nisi wa mau. Bali wa. Wah. Bengi iki lakon apa to wayange? Lakon apa to, Dik? Wahyu Hidayat, Lek. Wahyu Hidayat. Kok wis teko ya mau dipati nang kene iki? Sapa ta? Hah? Sapa? Pak Nurul mau? Pak Nurul. Wahyu ya mau dipatine. Nyelon. Apa, Nak? Belok barang. Ayo judule lagu apa? Pelok barang. Jeneng kula. Striko cengelmu. Agem bawa mboten. Aku. Kandhane kok. Kok mau wawo-wawo kok ndak dikira ora teko. Maju nok, rada maju. Nah, men disorot kamera iki ketok. Lambekan tangan nok. Mak, aku Halo, anakmu. Mbak Galak. Sapa? Love you. Nika lho, Om ingkang nyetriming. Oke wedok to? Nggih. Mbok mudar ngerti ku lanang emong iki. Ora ngono. Ora ngono kuwi. Lambekan tangannya maju. Yo ngaku nyanyi. Yo ngaku nyanyi. Aku neng kene ketemu Siwa. Niki lho, Siwane niki mau nakal lho. Niki mau nakal lho. Sing nakal dudu aku nih sing ngajari iki. Iki lek mulai sidene endi? Ya ono wae kok. Ya ono wae. Wis tak tukune oleh ora. Ono bayangan. Atau gua apa? Anggo seret-seret anak-anakku. Aku ana sinden kok gemes ki agak ora iki lho. Jan nek ngene iki aku kudu wingin, Pak. Ingin apa? Ingin membunuh. Tegel jenengan Om. Wah, gini iki cah kejeman ya. Apa Om? Oh, bener. Piye? Tak teliti bener suarane landung, ulos. Apik ora mokal, Pak. Mergane? Jero ki ra ono nile-nile lho. Lho, ora ngono kuwi. Ra ono nile-nile. Iki nandhake nek sinden apik ngono kuwi lho. Le buka ping sithik ning suarane banter banget. Beda karo bojomu. Bojoku piye? Megar jembar banget tanpa muni, ngeses. Kayak jan tak bingkem kok. Dadi le muni ki ming Bar Oh, anake tangi.
Kuwi nek bojomu arep apik suarane ini jerui tarikan. Aneh rasa omong. Iso nyatane dhek ra ono ini kok. Apa nak? Delok kok ngopo? Ya mboten dicangak to. Wah. Apa panji? Walah Sarof, aku nang mesti wak-wakke Rof. Ah mending monggo. Mangsa dadak bisa lali. Oh. Tujut, Mas. Tak mat-matke Gus. Piye? Jebule iki to. Sing jenengane penyanyi Kutilang Darat iki to. Kutilan darat pripun? Dadi apa? Kurus tinggi langsing dada rata. Sing iki Oh, alah, jenengan ki ngendika ngono kaya kuat-kuat to. Ha kene senggel kalih kula wa, menang sinten wa? Ora Nah, kula arek kados triplek ngeten nek juwotos nggih betu wa. Ajeng nyobi napa pripun? sik to nok sing sabar. Ora kuwi jane sinden wa jeger pasar dukun to kuwi. Lah kula arek Jeger kados pasar triplek ngeten iki nek jotos nggih betu wa. Oh, tak tewu kowe. Pak candak paling gocemu banteng. Beda sing iki mau jebule Iki nek iki mau Kutilang apa? Kutilang Darat. Ya beda si Andriana itu. Andrian sing iki. Iki lho pojoke lho. Nek kuwi apa kuwi? Kuwi Kutilang dapur. Kutilang dapur. Apa? Kurus tinggi langsing, dadanya montok siap tempur. Iki. Kuwi. Nah, Oh, salah. kok salah ya? Iki dudu penyanyi biasa. Kok penyanyi biasa piye? Penyanyi keturunan dewa ya iki. Lah pripun? Ya ora ana penyanyi kok Keturunan Bathara Guru. Kok iso? Tangane papat. Loro ya. Papat. Loro. Ah, papat wae. Sing Kuwi sing iki sing tangan. tengen Sing iki sing kiwa, kiwa. heeh. Ate loro? Sedakep kuwi. Goblok. Iya meneh. Sing sedakep iki ta? Heeh. Kuwi dudu tangan. Apa? Susu. Kuwi aja ditarik kuwi ra duwe, Pak. Kuwi ra duwe. Ya wis. Cilik ora. Oh, jenengan njaluk ditewu kian. Pak padha tali gocine. Mangsane. Nok. Dipun wa, mboten kula mboten ajeng kuwalat kali si Eh, Om. Mboten tamongi. Om. Nak. Om. Tamongi, neng panggung ya nang panggung. Neng kowe kudune kuwi ndelok-ndelok, kowe iki ra nggo kathok begagah-begagah. Masa sinten sik ngendika mboten Oh, ngagem to iki kathok. nek jenenge wong wedok ini mlaku halus. Lu mlaku begagah lho do tiba lho. Ah, jan. Serundenge to niku. Pak, gini hasil cepet. Cepet tak sak mabur, cepet. Liyane ireng, ki ono sing putih ya, Pak. Kudune sing uwane iki sing dhuwur wae sing isor rasa uwanen. Mesake sing lanang tak kaget. Tewu. Pedhot tali gocine ya. Pedhot tali poconge. Kok tali gocine. Marang dika engkang Keronto-ronto Agus. Kelingan sinden biyen idolaku. Sapa? Sinten? Sinten Sinden wa? saka sumber kono. Jenenge Titik. Titik biyen yang ngene iki lho, cilik ngono lho. Si Titik kuwi? Titik sumber kono kuwi. Anu si bojone Aki ya. Ah iya. Aki Sutopo itu. Kayak cilik mergo anu grantes mikir sing lanang. Lora-loro kok ora mati-mati. Sing wedok. Dagelan kok magu dhewe. Lucu penontonnya. Rina wengi dadi
Ngadeg tetep trempes, Pak. Dhuwur. Ki apa to iki? Candak tali gucimu. Prasaja bisa Yo, budget ki nak.
pun sedanten niki Lek. Bocah sentet tenan kok. Piye ta? Aku tua ki wis mangkel kok jeh. Sampun kakung anggepe aku ki. Ya wong kakung. Cah radong. Ya Mega tak dongake le sekolah pinter, cepet lulus, dadi sinden sing ampuh. Amin. Heeh, dadi pegawai sing jos. Amin. Dulur-dulur, Amin. ingkang badhe ngesaken Mega monggo cukup 80 pun komplit. Napane, Mbah. Sampun gawa kloso sak rimasone Nggih, monggo. sing ajeng ngersake siwa elek-elekan monggo. 10.000 sampun komplit. Komplit sak duduke kaleng ngubure. Siwa ki wis dawa ya. Anggepe Mas Wisnu. Nggih, Lek Panji. Nggih, Mbak Limbuk. Nggih. Badhe pun lajengaken apa dos pundi Derek? Nggih, limbukan cekap semanten. Cekap semanten para Nggih. pamirsa. Nggih. Pinanggih malih wonten ing acara salajengipun. Nggih. Nggih, Bapak Ibu, Mas Rizky. Nggih. Mestinipun awake dhewe gegojekan kathah lupute pramila nyuwun agung pangsama donga dinonga muga-muga sedaya warga masyarakat Losari riki pinaringan berkah Gusti Amin. tansah guyub rukun rejeki ingkang kathah. Amin. Mugi-mugi tantuh ingkang ngrembaka. Amin. Panene akeh sesuk terus nanggap wayang meneh. Amin. Mas Wisnu, le sekolah sing mempeng. Amin. Muga-muga sesuk acarane ya lancar. Amin, matur nuwun. Donga pangestune mawon nggih, Kowe ora ndongake karo sindenmu sik mau. Hah? Dongake to, Pak. Muga-muga ndang waras. Yagane, Pak. Oh, nek yagane wis apik kok. Oh, apik, heeh. Rasa didongake. Kowe jenenge aja diganti lho. Wis Kowe aja tekel lho melu nggon iki ya. Wong kuwi Oke, Mbak Nun. gaweane yo ngono. Cekap semanten sugeng dalu sugeng pepesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi